Setan-setan ayo. Ayo setan wedok nyekel. Iki ku kudune mikir papat kok jero lipat ya wong iki Pak. Le mangap ki ra ombo-ombo. Yen kula ki wis ora ombo. Lah setan tenan iki. Alah. Ya ngene iki nek genah rekasane wong makani anak saruji, saruji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sampun nanggap yang tegesipun sampun menghibur pocong-pocong wonten ing sumapan satu. Culi lho ndak kowe. Lah pripun? Oh, culi tenan kok masalah. Tanpa masalah. Dantak tuntak. Wetah cilik ndah marep rono. Aku wae sing tak ngematke nggih. Nah nek kowe iki wis kadaluwarsa. Dantang, dantang. Selelele. Dadala. Koirudi Koirudi kami so bendaharane nanti di nek ana kelonggaran ya tambahi ya din ya saur saur menika sampun jam 10 enjing monggo sami saur. Balungane sing digoreng neng pawon mau lho. Pawon. Iki kan balung-balung kok. Nggih. Kronyos-kronyos ora. Kayak mumbul-mumbul. Tendangan tanpa bayangan. Nanti neng beteng ngundang dalange anom ya ya mangkat melu mas melu mas melu ora sah melu cah cilik kok melu melu ya mas Pak Candung, Pak Candung apa Dik Dino Pak Candung arep nanti ta Pak Candung.
Pak Canto gak nyambut gawe. Ah, ngapusi. Gue nutupi pirang. Selamat malam. Kita di pedukuan Sungapam nonton wayang. Dalange aku kok sing mangap-mangapen. Oh, adike sing jaket abang lulen guyuwe lho. Sesuk mbokmu karo bapakmu kon nanggap ya, Nak. Heeh, ora meng goyang-goyu nanggap. Nek lewat dukuhe kene 15 juta ya. Lewat dukuhe kene 15 juta. Nek mara dhewe malah meng 14. Semarang senggot sing tak senggot priben ki akangi piye nonton kene nane nane Bapak Saruji panitiane kaya kowe iya ya dukuwe ma Pak Kairudin Rakise sama Pak Tukijan ku sesepuh kene kaya kowe iya nonton wayang ya iya ya iya. Wis rasa ngundang entus, kene iya. Juga es anak entus. Iya, iya entis. Iya. Kalau neng Tegal sih entus. Entus. Kalau Mbeteng Jatimulyo entis. Entis. Entis iya, spirit. Dene entis spirit. Wis rasa dijelasna ya. Oh iya. Cangkeme do rusak ya bocah-bocah. Ya sing ditiru ten iki sapa? Iyalah. Ki Pak Tukijan dukuh ya? Pak Tukijan dukuh? Ya, Pak Tukijan ya. Pak Tukijan mah dukuh ndak? Nonton wayang Pak Tukijan nonton wayang karo ngerokok kayak kiye Tukijan. Pak Tukijan tuh nih rokoknya ngapa kowe? Lah kiye Tukijan kok rokoknya apa cek kiye piye kiye? Ya. Ngerokok kiye. Rimen. Karo mambu gorengan brambang sing kana enak ya. Iya, nyokeli kiye ngili. Iya. Kayane kiye gorengan brambang kok kerajang isi. Iya, nyok lagi pan request mi godhok kaya kowe. Dumeh cedek Pak, wene kaya kowe. Ah. Iya ya ndak. Iya primen. Eh. Tapi aja akeh-akeh kue. Iya. Mengko nek mabuk primen. Santai wae, bocah itu kijian lek iki lek.
saya itu kejuan macam-macam tak kedewe damai ya coy ini konco dewe kabe no netmu nanti tambahin net ini asisten turun. Pri main duwe asisten kaya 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 merem bocahnya kaya kaya durung mangan bokan durung mangan apa menangkol mau entek nasi dus lima dini turun rupanya nganti kaya kotak kaya kaya ora turu iya neng neng sungapan tukbul pas goncangkem kene iki ya tukbul baleni sing tuke cangkeme kiye kudu cangkemmu ngono kok njaluk bayar sewita kok mesaknat weh ya kok anggotaku ranana sing waras ya iya tuli dalange ya saka pakem iya ke dalam gendir Diko, jangan nih ya iya ben mantrep ya dimantrep nah ya ya wes wes bagus ayo joget drum drum asistenku mah edan sisan ayo mangkat. Setan apa ya Nda? Ya kue setan anduk. Ya, setan sendok ya. Ya, setan sendok. Dene ra metu-metu ya. Karang kono kae pawon. Mas, iki ki pawon dadi jan mambu. Iya nyong ya mudeng maksude lha nyong nyong kene luwe iki. Primen. Wis dituli dikai firasat. Aku biyen wis tau ndak. Iya, primen. Kayak pas kon prihatin lho. Iya. Dadi topo ning topone sak dhuwure lemah. Dadi ana kuburan bajang. Iya. Yo aku topo tafakur neng sak dhuwure kuburan bajang mau neng sak dhuwure lemah lan ngandine kuwi goreng greh lho arep batal mbiyen lah ku anu dene imane kalah karo greh ya ora lah ya kuwi eleke aku dalang kalah karo greh ku ya imane be kalah karo greh tuli imine primer greh wedok kuwi setan anduk ijo ya. Ayo budal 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 Narendra kang bek marwa sing sang makyat kordo kata kaping ronanggono gawe gelar ireko sang binarwa so
Punika to warnanipun Sang Arya Bratasena. Ingkang badhe mlebet ing wana Kailasa minggah gunung Candramuka. Cancet tali wanda cancetaraning cincing tali wawar wanda badan. Jejak Siti Bantala, Cirandra Candrani Trans Kemandra Katya babat alas sing to dinulu.
Papa keperang guling mungsu. Perang guling mungsu kang pamat nyobentar. Hiriko sang binarwoso. Prabowo panas Bratasena sing gawe panas. Prabowo panas Bratasena sing gawe panas Bratasena ora ketok sapa kang ngono ngarepanku. Abdi kinasih Dyan Bratasena putut saka wukir tau. Aja melu-melu, ayo lunga saka mapan kene. Aweh ya mbajet rawe ya mbajet. Wani karo aku. Opa paham. Tiban tangan sigar merapat sirahmu mati ning aku. Thank you.
nyandak godo opo-opo pecah serahmu mati dening aku.